Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso salam? Kok iso salam? Kok ora tau iso lho. Biasane yo panas ora koyo krungu apa ngono panas lho iki. Tak idoni kabeh. kok nesu. Maju. Rumangsaku kok iso senengane yo. Iki ning daerah Tuban aja sembrono. Tuban le. Kene iki luar biasa sekali khususnya Kecamatan Widang. Roh we. Masyarakat lho. Kene iki apa enek Mas? Contone Widang. Saya ngulon sithik. Lho, ya toh? Compreng. Compreng. Ngulone Ndi? ning gone Mina. Ngalor kuwi ngalor. Lah ya ngalor terus ngulon. Alah jangkrik. Terus ngulone Mina. Ngalor. Ngulone Gandul. Loh, kene iki apa enek? Sing guri kuwi lho gandul kuwi apa kok Gandul langsung apa? rame Gandul gitu. truk apa piye? Gandul iku sebuah desa